Ayo diderekke ora mung anak-anak kuwi di karo Surana kae nyaketa rene mengko tak kandhani luwih sithik sadurunge padha. Padha wangsul nang daleme dhewe. Ndara Janaka tapa ngrame paring payung wong sing padha kodanan lan kepanasan ayo diderekake aja nganti ngut siwane. Tak derekke, Pak. Tak derekke alon-alon. Monggo Gus Ndara Janaka yo Kakang. Pandhawa tata Gadewisraya Indriyaksa Sara Maruta pamana gana margana mawa sindrung yen lumeku angisisya mawa pragempa iladalah aja terus kanggon mulaku bono ing alas kene panengah Pandharaden Harajuna kumbang ali-ali Jagadéwa Bathara sambung wanuh karo aku ora tau ngerti sapa kang dadi percekamu ngendi dangkamu junjung dongko junjung persika nadyan aku buta dudu buta pengalasan aku buta piyayi buta kesete munggah dampar para dewa ning kayangan Ngondarandir Bawana tanpa gawar tanpa kentheng dumadya ning alas kene mara coba aja ganggu gaya laku ning dedalan
tanpa kawar tanpa kenrenangi untune buta pading crengengah sirahe buta pading jenglek tak sampar tak sandingi langsaka pandu wani dening aku apa kang tak wedeni oh lena pangendamu untal malang mamprung nyawamu krasa teping tangan sigar merapat mbuh dadi mudena untal malang ora kencang bolong kali coce sapa sing gawe elek-elek ya Parwati
Parwati. Kita Parwati. Dewa Yanon tono ngaparang mangempa-empaning so parang pamuk sawelo gringgek ana padang tuturina ana peteng dudu wengi ora kencang bolong kali codhe sapa sing gawe alak-alakan kita Permadi ayo kaget ulun mrepeki jeneng kita Janaka Panengah Pandhawa kita ngene ampun nyaosaken sungkem bekti kunjuk sandhaping pepotok ulun tampa Permadi mbonya ana wektu sing akeh ulun mung bakal paring jaro marang kita ngene mangeling ana yen to tumur ning Wahyu Tirta Mahardi kang kita gayuh mboya gampang sandung laku meksih ana cacah pirang-pirang sawise kita paring pitulungan marang para kawula memulya-mulyaning sesama memayu ayuning bawana kita tumuli pepanggihan marang kadang kita putulun Aji Ngamarta lan kadang-kadang kita radya ora mung ya kaget kita sembadarake wujud panjenengan ulun kondur menanata ing kayangan kayewangan komplang tinilar ewang pramesti Bathara Girnada ngene. Muga-muga timbule turing Wahyu Tirta Mahardi bareng lan tentrem ing kayangan Undarandir baun ing kayangan Suralaya. Muga-muga tumuli nampa pajar pangestuning para Jawa Temanu harajane kita ulun kondur mekayangan nderaken kasugengan jengkar paduka ulun tampa ya. Pamoring sukma sinuk maya weneh oyeng sepi sumimpan pelenging kalebu pambukaning warana taralen saking liyap layaping luyup jagat dewa Bathara anakku lanang wong bagus wis sanggeni. Ya Bapak.
basa lan bektine anakmu bae katur Bapa Janaka banget panarimane wong tuwa nggir kadiparan ringet deleweran ora kobrangung sapi dodot gumlarah ora kuberning suti maturana wigati apa anakku wong bagus ngene ya Pak sapungkare para punden ana redi himawan kae jebul ana ing negara Ngastina wis urung jago wiring kuning wujude brahmana ingkang malik tingal sekti kalintang jayeng perang banjur bubar mau tanpa ketandha malah Baladewa nandhang Cintraka Kakang Gatot Kakang Antaraja kendhang kapracundhang mung dudu kuwi sing tak aturake wadul ana ngersane para punden duh Rama iya ana kedadean apa meneh wis anggene jurene aku lumayu merpeki marang punden ana lengkeng wana gung liwang-liwung suwijining guwa sepi-sepen tanpa ana jalma kang lumawat ana ing papan kono mencorong sak lumbung gedhene bareng tak perpegi jebul busana kadewatan ageme kakek Bathara Guru ing Kahyangan Suralaya mbok menawa sing gawe ruhara ning negara Ngastina kae ana sambung rapete karo pukulan Bathara Guru mula ora kok jenengku anak mulang karo wong tuwa ora ning bapak tak suwun dahar ature anakmu wis anggene kanggo ngudhahi reruwet iki ya Bapa Janaka aku mung manut kaya wis pirang-pirang lelakon wis anggene sing bisa ngluwari marang panandhanging para sepuh nah yen ngono tumuli ageman kadewatan iki Bapa Janaka sing karenan ngagem mbuh dadine mengko muga-muga ana lantaran tumuli timbul usana baran tumurning Wahyu Tirta Mahardi tak tampa anakku nggih wis anggene ya karang bapak ki pancen wong bagus wong aku sing dadi anake sing dadi putrane wae aku kalah baguse karo sampeyan jebles kewes ora ana genggang saripmu karo kakek Bathara Guru sakwise kang kaya mengkene bedah negara Ngastina ngluwari penandhange Wamandura aja takon dosa apa gawe prahara Ngastina nampa ganjaran aja takon dosa
meh raina semubangi wangi aruna kadinetrane uga rapo sabdaning kukila rengkane karo saketar kene donganing kong ler bubusing wini panca toke ngayam wono Duh Koko Prabu taunana windanana boten badhe kula wangsul wonten ing Amarta yen dereng kasembadan Boyong Wahyu Tirta Mahadi awit wanter dawuh ingkang kula tampi duh Koko Prabu sok sinten kewa ingkang kasunungan wahyu kasebat mongko sayekti darepe praja negara Sakukuban ingkang ayem tata titi lan tentrem mulyaning para kawula ingkang rami menika boten saged dipun nyangket malih Koko Prabu lajeng sinaosa wantun amalih tinggal badhe kula tumpuh sauger kula kasembadan Boyong Wahyu Tirta Mahadi yen to mekaten kersa paduka Yayi kula mung ndederek taunana windanana boten badhe ingkang Raka Dwarawati genggang sarik mawit menapa sampun sumpah prasetya wonten manah kula bebasan sampun munjuk kasoksen bumi langit saisine Kresna kaliyan para kadang Brata Pandhawa menika sabaya pati sabaya mukti ana muktining para kadang Brata Pandhawa mugi nyempyok kawidagdaning ingkang Rakanta Dwarawati semanten ugi cumemplung wonten ing jurang kanistan Kresna nderek para kadang Brata Pandhawa sajiwa sajuga Yayi padha kulangan ing kalebu ing sasmita murih lantip ayo pijur mangan Indra ayo pijur mangan Indra kaprawiran kang kahesti ucap nalika semandering puna imbal wacana ketengka plajarira ingkang putra dan wisanggeni aduh Pakde aku sing suwan Pakde Dwarawati Pakde Amarta Salu
Jagadiwa Bathara ora bakal pangling yogaku wong bagus wis sanggene ana apa kulup. Aku tak matur karo Swa nyatane Bapa Janaka wis ndhisiki laku di ngapura ya wa. Mbok menawa sutapane pepunden ana ing Gunung Himawan jugar dulung oleh karya ora apa-apa Gusti ora sari. Tumuruning Wayu dipersudi sesuk meneh mboya dadi apa Pakde ning Tulungaga prahara ning negara Ngastina sing bakal ndembleng panguwasa yen kurang bejane bakal kinebur kebur bondo donya lan derbeing pepunden kono ing Ngamarta. Brahmana malik tinggal ngamuk punggung ora kena disawulani sakti kalintang jayaning perang. Tak kirain ora para pepunden sing ngusadani penandhang iku ora bakal ana marine Jagadiwa Bathara sapa nyelani dadane Puntadewa. Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon lerkin sanging risang maweh gandrung sabarang kadul wukir moyak mayik kadul wukir moyak mayik jas balewur brol sajagung-jagung riwini sang nata Ngamarta kedadak salah kedaden ilang sipate nata kang meyayi badar dadi dena sak lawung-lawung gedene lakal Pendhita murang tata jingklak-jingklik nganggo jaket pendhita ning cak-cakanmu kaya setan iblis laknat kepethuk Puntadewa bacok sak padhe prawuntal malah Jagadiwa Bathara Yayi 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 Jagadiwa Bathara ana buta ora tatanan gawe rusake tatanan kutha negara Ngastina ora minggat kamu dadi lebu cangkemmu
Tata larut saking kudha sakara kula Kentan mutusa sang sri Wala kecoblek uduk manyar-manyar penemban Trilocana do Kyai ana apa Durna mlayu-mlayu kaya mbocai wingi sore aduh penemban wonten buta sak lawung-lawung gedene ngamuk punggung wonten negari Ngastina sumbar-sumbar endi pendritane endi Trilocana njangkar karo aku mbuh dadimu Minggira Durna nggih penemban ya. Oh, sapa-sapa padha ngruyuk karo Trilocana ya. Sapa-sapa padha ngemping lara nggih Pati masak malat karo aku ya. Kungkulan kalpika gaib ora lebur papan tanpa dadi meguru karo kowe buta keparet. Tobat aduh ketahuan aku awak apes. Kowe sapa? Kita mboya basa marang ulun. Kita ora ono yen to ulun tetungguling para Jawata Tridasa Watakna. Aduh modar. Kowe aja gawe-gawe. Kowe nemu ageman ki ana ngendi? Ngaku kowe maling Aguna. Mau mula. Sak pinter-pintere wong ngumpetke bangke ambune bakal ngombro-ombro. Begawan Trilocana. Kowe wong tuwek njangkar karo aku kowe sapa? Wis ora sah kumbi, aja kumbi. Rangkepono sandangan sing mahewu-hewu. Hei
tuwekane ora bakal pangling. Kowe Bathara Guru. Aduh Kakang Semar. Aku tobat Kakang. Ayo, aja kubias elak kepiye mlayu ring dirane kowe, ha? Ya pancen aku adimu, aku Bathara Guru. Mula sandangan iki diopeni ora copot sak nggon-nggon nek kok ngene iki njur piye jajal. Iki wong tuwa bisa kanggo tepa patuladane anak putu. Senengane cok ucul-ucul separan-paran. Ageman kadewatan ditemu karo sak wong kaya ngene iki apa ora napuk letuh tumrap pasuryaning para dewa. Ngerti nek arep mbok gawe kaya ngono kuwi. Kayangan tak cekel dhewe. Kakang aku tobat Kakang aja sepata karo aku Kakang wis kaya. Bares, jujur, wektune wis yaene. Iki wis sampira. Wis sampira iki. Ora ana sing akeh Bathara Guru. Ayo bali kaya wingi muni tak ngapura Semar luwih sugih pangapura. Nanging bulan bali nemu murang tata mancai karo dawuh beber. Aja takon dosa. Bisa kelakon kowe tak jamoni. Aja Kakang aja. Nyatane aku ora iso bali wujudku sing kaya ngene. Ageman ulun kadewatan diagem karo titah kae sapa wani ora usah nyalahke sapa iki Ndara Janaka sinuwun ngamarta kedadak malih dadi buta krana tuh kamurkane saka patrap lan pakartine dewa sing kuncatan adil ming do kepengin njaluk mundhak belanjane ning ora ana nyambut gawene dewa macam apa kaya kowe iya Kakang aku tobat aku bares apa anane kalpika gaib sing ampuhe kegila-gila kae titipane pukulun padha pawenang iku sejatine Wahyu Tirta Mahadi lah kok dadi mbok gunakake kanggo melenceng dalane aku bakal bela Kurawa saka panangise Durga meneh oh lah kalpika sing sejatine Wahyu Tirta Mahadi wis kasta Ndara Janaka. Ageman kadewatan bakal dibalekake ning Ndara Janaka, Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca sinuwun Mandura iki tanggung jawabmu. Kudu waluya jati iku ulun sing tanggung jawab aja kuwatir tak tanggung santosane Waluya Jati Baladewa Antarja Gatotkaca. Yen ngono Wahyu Tirta Mahadi dudu hake Kurawa ning iki pesthi pulunge bendaraku ya kuwi satriya Pandhawa. Iya Kakang aku melu nyekseni. Tak jaluk agemane kadewatan Kakang. Aku wirang aku ngamungna pisan iki. Sesuk ora tak bolan baleni. Bali ya Kakang aku tak bali Kakang.
Kakang Semar Kulandara ayo manunggal kelawan Koko Prabu nyatane Wahyu Tirta Mahardi wis kecekel menika ilmu kelakone kanthi laku nampa payu ora njur kudu dipanggi karo ketua dewa niku mboten sauger bendara-bendara kula tansah nikelke ing kautaman paring pangan wong kaluwen paring sandang wong sing padha kawudan paring teken dulur sing padha kalunyun saderajat sepakat nyatane direka daya sing kaya ngapa wae wahyune tetep badhe kecepeng wong sing jujur titah sing tansah sabela datang kautaman jati den iya kakang kaya ngapa rasa matur nuwune momonganmu kabeh marang Kakang Ismaya tanpa Kakang Semar Pandhawa ora ana apa-apa. Sampun. Monggo kadheraken manunggalnya juga sareng kalian ingkang raka dalah sesyukuran waluya jati jatemah mulya para bendara ingkang nandhang sarakat. Gus tak derekke Kakang Ismaya ya Kakang Badranaya. Paripurnaning lampan Wahyu Tirta
Mahadi kang ala sing kirana kang becik ugerana wayang Pura Sayekti dadi tontonan mawa tuntunan Semar sakadang wiwit pagelaran wau siang ngantos sedalu muput tebih saking sampun Diagung Pangaksama santi manjal pamuji dirgahayu kang samya pinanggih pisan malih sing ala digwak sing adoh sing apik ayu padha digoleki sugeng enjing salam waras salam bagya mulya salam sejahtera om satyatu namo buddhaya hadanallah bayukum ajmain wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanda